Masa di dalam Cak Salimin. Aduh. Santai. Tenang Mas. Tenang. Iki sing duwe gawe iki ora bain-bain Mas Adit. Nggih. Iki mau anu Mas. Piye Mas? Gumiak tenan ra ngapusi. Iki pokoke garapane KM-mu iki jos. Le ngemas dan ora bain-bain. Ora bain-bain. Spesial kanggo Mas Abi karo Mbak Wulan. Gawe sangu turu jare. Simpel to. Gawe sangu turu. Mas Adit. Sing jumbuh keras swasana, Mas Abi mbek Mbak Wulan ben bahagia. Tapi dhewe malam hari ini sad. Piye kowe? Sad yo sakit to, Mas. Waduh. Iki sing nonton wong ngendi wae? Entuk absen ora? Absen sik iki Cak Salimin. Wah, iki tetep kudu absen sik iki. Kae sing pojok lor kae wong ngendi, Mas? Pojok lor kae wong ngendi? Omahe ngendi? Perwakilan pojok lor. Rombongan ngendi iki? Rombongan Dukuh Weru mesti. Oh, iki rombongan anu. Rombongan Blongoran jare. Brion. Mas Adit, ya. Kowe tak jaluk ngadeg ngono kuat ora? Waduh, ngadeg. Ngadeg nyanyi itu ya? Wah, siap loh. Siap. Ini jen luar biasa loh. Spesial buat Mas Abi dan Bapak semua keluarga. Mas Adit, ngadeg Mas Adit. Siap. Kayak tembang, sing sat atau sing sakit. Tak baleni. Kayak sing blok kulon panggung utawa barat panggung. Dari mana Mas, Mbak? Kok meneng wae Mas Adit? Dari tadi, oke. Sing sebelah kiri panggung. Dari mana Mas, Mbak? Astagfirullah. Cak Salimin. Ngeri Mas. Wah, ini udah ngadeg kok semuanya mbiyane. Ngeri. Wah, ngeri. Ngeri jos. Lor kulon kidul. Padang ngeri pokoknya. Patemon luar biasa. Patemon luar biasa. Ojo meneh Losari. Ojo meneh Losari. Losari ya, gune dhewe. KMU meneh. KMU meneh. Wah, jos panjenengan.
Kowe kon medun Mas Adit. Oh, kon medun, siap. Wis, penarine Oke. ben dateng sik. Penarine ben dateng sik. Ya ben apa? Iki fun buat kita semuanya. Iya, kan maju. Mas Adit, iki Mas Adit wis paringi bagas waras, wis paringi sehat, wis iso asup panglipur kanggo masyarakat Dusun Losari. Terima kasih buat Bapak Sumono dan juga Mas Abi dan juga Mbak Wulan. Doa terbaik saya Mas Adit. Kanggo. Wah, doa terbaik buat Mas Abi dan Mbak Wulan. Ya. Muga-muga entuk katresnan sejati Mas. Entuk Katresnan awayu jodoh sejati. kang sejati. Amin. Pokoknya sakinah mawaddah warahmah. Wah. Jos pokoknya. Amin matur suwun. Oh, iki mungkin pokoknya aku mungkin jadi Iya. ini nonton Mas Goran. Jadi temen nonton? Nonton KMU. Iya. Ayo. Nonton KMU lo depan. Ya. Ya. Saiki kayak sing anu, tembang sing pas kanggo kanca-kanca Patemon. Losari. Lagune sedih, tapi ora kaya Mas Abi mbek Mbak Wulan. Musik Mas Abi ben bahagia, tapi untuk kita sopo sing bengi iki gek nonton mbek pacare? Sopo aku yo? Ayo. Ora enak iki. Ora ono. Ora yo? Ora, ojo. Ojo. Sopo sing bengi iki gek nonton mbek bojone? Ayo. Kancaku. Kancamu. Akeh kancaku. Digujeng bojone Mas. Dipegangi pacarmu. Moga-moga cinta kalian abadi selamanya Mas Adit. Amin, amin Cak Salim. Ojo kaya lagu iki. Ojo kaya kowe kuwi. Oke. Ora. Aku gak ruwet. Ora. Piye, ora ya? Enggak wis. Privasi. Ninggal rasa tanpa putus Semua. Kasunyataning rasa kebondong ing dodo kuciwaning tresna dina tuing nolo tanpa swara budangane asmara. Pedes. Piye Cak Salimin? Pedes jare. Kata-kata sih murah. Aku wis berjuang mbek kowe dhewe. Terus, Piye carane dhewe munggah ning pelaminan. oh yo, piye kuwi? Tapi kowe tegel mbek aku. Waduh. Ya sumanding marang liyan, Dek. Wis, Mas Abi kupinge ditutup aja entuk dirungokke. Sing penting bengi kanggo cah-cah sing sat. Sing bengi iki gek mbek pacare, sing bengi iki mbek bojone gujengi sing bakoh aja sampai ucul. Baik, oke. Wow. Siap. Indah manis sinawa esumulir madu sliramu supane marah liya dina tanpa
Cak Salimin. Pripun. Aku lah rambok kata-kata sih berat. Kata-kata sih kowe drodok lho kowe. Kowe ngerti apa ora? Aja. Wah ya iya. Aji kudu semangat. Kudu semangat. Kudu semangat. Semangat yo Lek. Kata-katane bengi iki anu Mas. Piye? Ora apa-apa, kowe mbek kono. Oh, terus? Terus bar kuwi? Aku Ora iki terus sik. Terus sik. Ora apa-apa kowe mbek kono. Aku ya iso mbek wong liya. Wah ya. Keras. Kecup to. Oke. Pemuda topeng ira Sing rupane Allah. Aja diolok-olok. Awet tunggal bangsa. Perayaan ini yang besar sekali untuk meringati malam hari Tasyakuran. Ayo Mas Adit yo. Jebule gur ngadeg tok yang kalah. Iya ora apa-apa to. Wes entekno, Ger. Iki dinomu pokoke. Sopo kuwi mulai ngomong? Ayo. Sing gawene servis TV lho. Oh ngono. Olehku lah kuwi. Sriono Mukus. Ya. Ya. Cak Salimin. Pripun Mas? Wah iki dijumbuhi karo swasana. Ya. Nah iki diparingi Saiki fokus mbek tema. fokus mbek tema. Mbek tema. Tema lagune ya fokus iki. Oh, Bra. fokus. Wah tenan. Romantis. Orang fokus berat iki kok Ya, bisa ya. urusane. Ya. Di Piye Kang? iki bayangin Mas Abi ya. Oh ya Mas Kasno wis horeg. Wah Mas Kasno ya piye-piye. Orang aja Wah ngomong, ora ning weh. Mas Kasno ora horeg lho iki. Horeg Mas Ya Kasno. ora. Ya wis. Yo. Oh. Dikae sing anu, iki konsepe kudu Konsepnya romantis. hati-hati lho. Romantis. Ya. Romantis. Dek Wulan. Mas Abi. Mas Abi. Dek Wulan, aku bakal tresno mbek kowe. Gusti Allah nyekseni iki warga masyarakat Dusun Losari Patemon nyekseni bakal tresno kanggo kowe. Wah. Selawase Dek Wulan. Jos pokoknya. Wah, ini pokoknya acara Mas Abi jangan rabain-bain. Abi nyanyi audio. Lek sungono, matur suwun. Ini spesial ke Mas Abi karo Ya. Mbak Wulan. Iya. Sakinah mawaddah warahmah. Sijine mung riko nang ati nisan selawase separo roko iki ya romong kanggo riko iki jan berat lho kon nyuarane tok berat lho Isan. Ayo aku gak Salah Berat sih. lho. Salah aku berat. Piye Lek? Sapa kuwi? Oke. Sapa kuwi? Wis disawer lho aku ngene iki. Aku mbok Wah iki nongko sak jam kas wis cepake kerdes kan. pada kecah Wonosegoro, pada kecah Dion. Bebaristi. Sing ana Sing ana kang bisa ngalangin
jatiki Masyoto Samudra Sun Arugi Sing kono gak bisa Baka siwa asiki Tasya ilang nyawa Sun belaki Arang jair Sun lakoni Kakoriko Siji mung riko nang ati nisan selawase separo rondo iki yo romong kanggo riko Siji wong riko nang ati nisan selawase separo rogo iki yo romong kanggo riko yo romong kanggo riko matur semangat. Terima kasih Mas Ade. Sembanun Losari. Iyo. Kanca aja olahraga supaya badane rasa sinapi maca kira eleng kawula marang miturut agama ayo pro kaum muslimin muslimat padha permuda fotoyan padha kiyato aku nembak marang Nabi Muhammad besok yen ono akhirat padha kiyato aku nembak marang Nabi Muhammad Nungguin ya? nungguin ya Ya. Bu. Bu Ibu. mun ngantuk napa dereng Pun ngantuk, Bu. Wow. Wong semene akeh kok ya. Mas Adit jan agak terpukul BKMU ya. wah iki pokoke mbah iki jan Pakai gembang. ora kaya ada sabene Ora kaya biasane iki. Bu Ibu Losari. dalem Sampun ngantuk, Bu. ora Dereng. metu suarane Ora metu kan suarane. Wah, gek
iki piye to? Aku kudu piye ta? Wajah Iya.